Dalam si pengpuniki malam Sabtu, rutinitas kita berkumpul dalam rangka kewajiban kita sedang melaksanakan perintah agama alias perintah Allah Subhanahu wa taala dalam nuntut ilmu. Nuntut ilmuku sing mulai sampai di bedong alias akhir hayat. Alhamdulillah kita diwain nasib diwain nasib digelemakan ngaji maring ilmu. Kita mengaji atau ibadah maring Allah Subhanahu wa taala atas anugerah alias geraknya Allah Subhanahu wa taala. Akeh wong sing sangat pengen seluruh manusia khusus umat Islam baru saja adalah sekampung Bojanggadung kabeh kebita kabeh pengen ning masalah ibadah, kabeh kebita kabeh pengen ning masalah ngaji, tapi sangat sulit untuk bergerak ning pengajian, sangat sulit untuk bergerak ning ibadah maring Allah Subhanahu wa taala. Ati mah kebita ikulah sangat mahal atau rahasia Allah, pitulung lan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita bersyukur bisa bergerak ning pengajian, bisa bergerak ibadah bareng Allah Subhanahu wa taala. Bahwa kuenten boten percaya takoni satu persatu wong sing ana ing Bojogadung kabeh pengen ning ngaji. Kabeh pengen ibadah bareng Allah Subhanahu wa taala, tapi sangat sulit. Karena seluruh manusia khususnya umat Islam khususnya sing Bojogadung mempunyai hati nurani. Hati nurani ku hati kecil sing tekane bangsa rohani sing sangat selalu per detik pengen ibadah bareng Allah Subhanahu wa taala. Cuma secara sebabia hitung-hitungan aneh sing gawe abot, sing gawe berat untuk melangkah ibadah bareng Allah, untuk melangkah ning pengajian adalah hawa nafsu. Saking tingginya kita menuruti hawa nafsu sehingga berat untuk melangkah ning ibadah bareng Allah Subhanahu wa taala. Semakin tipis kita menuruti nafsu, semakin giat ibadah bareng Allah Subhanahu wa taala. Jadi seorang ahli-ahli Allah mah kenapa sih bisa istiqomah ibadah bareng Allah, istiqomah ngaji menuntut alias ibadah bareng Allah? Karena sangat tipis alias nafsune wis terkendali, nafsune wis mutmainnah, hawa nafsune wis menipis, bahkan wis laka hawa nafsune, sehingga giat ibadah maring Allah, semangat ibadah maring Allah Subhanahu wa taala. Jadi semakin tipis hawa nafsu, semakin giat ibadah maring Allah. Semakin tinggi hawa nafsune, semakin abot ibadah maring Allah Subhanahu wa taala. Jadi ternyata penyebab abot ibadah maring Allah adalah tinggine hawa nafsu, tinggine mengikuti kepengen awak. Itulah penyebab abot ibadah maring Allah Subhanahu wa taala. Salah satu manusia sing laka abot-abot alias semangat selalu ning ibadah maring Allah adalah rajane para wali, Sultanul Aulia Tuan Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani. Salah satu seorang wali Allah, bahkan seluruh wali adalah rajane yakni Tuan Abdul Qadir Jailani. Bulan iki bulan Silimulud akeh kena alias mengingat kewafatan Tuan Abdul Qadir Jailani. Jadi bulan Maulid tanggal bulan Silimulud alias
Rabiul Awal Rabiul Tsani iku Silimulud tanggal 14 iku wafate Tuan Abdul Qadir Jailani. Tuan Abdul Qadir Jailani adalah seorang Sultanil Aulia, rajane para wali sedunia. Wali sedunia rajane yaitu Tuan Abdul Qadir Jailani. Beliau adalah keturunan Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam min jihad atau saking arah Sayyidina Hasan. Jihad keturunan lanang sing Sayyidina Hasan, lamun mana sing Sayyidina Husain. Jadi sing mana sing bapane keturunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kelahiranane yaiku ning Kampung Jelan, negarane Iran. Lamun sikin negara Iran, kampungnya Kampung Jelan, sehingga jadi ciri atau tanda tahu Tuan Abdul Qadir Jailani kang bangsa kang kampung Jelan. Jadi Jelan itu nama kampung kelahiran Tuan Abdul Qadir Jailani. Cuma ada bahasa Al-Baghdad. Amun Baghdad semenjak pesantren ning Baghdad sampai wafat ning Baghdad alias ning Irak. Ikulah Tuan Abdul Qadir Jailani. Tuan Abdul Qadir Jailani waktu bebayine masih orok, masih nyusu ning mane wis puasa bulan Ramadan. Jadi satu kejadian ning Kampung Jelan ning negara Iran waktu itu kebingungan menentukan tanggal 1 bulan Ramadan, kebingungan laka bisa sing mutusakan sehingga ana sing nanakon ning mane Tuan Abdul Qadir Jailani yaiku ning Siti rasane mah Fatimah mane. Jadi nakonlah salah satu penduduk Jelan ning mane Tuan Abdul Qadir Jailani sing masih nyusu kapan bulan Ramadan tanggal sijine. Dijawablah ning mane Tuan Abdul Qadir Jailani tandane dina iki tanggal 1 Ramadan. Kok bisa ngejawab? Karena anak kaula setiap tanggal 1 Ramadan wis ora pengen nyusu. Setiap bebayi iki anak kula iki sing nyusuki lamun wis 1 tanggal Ramadan ora gelem nyusu. Ikulah Tuan Abdul Qadir Jailani waktu bebayi. Sing mulai tanggal 1 Ramadan sampai peragat bulan Ramadan sampai 30 dina ora gelem nyusu. Sing mulai fajar sampai maghrib Tuan Abdul Qadir Jailani wis puasa Ramadan. Jadi wis jadi lagi masa bebayi nega Tuan Abdul Qadir Jailani mah puasa bulan Ramadan. Padahal wis bebayi weruh ning tanggal 1 Ramadan dan wis kuat puasa, wis kuat orang nyusu awane. Nah setelah Tuan Abdul Qadir Jailani waktu masih bocah ngangonlah sapi, sapine ngomong jara sapine, Abdul Qadir sirama diciptakan duduk diciptakan enggo ngangon kita jara sapine diciptakan maring Allah enggo supaya ibadah maring Allah Subhanahu wa taala. Jadi Tuan Abdul Qadir Jailani ngobrol kelan sapi waktu itu umuran masih kebocahan. Nah sing kono lah merenung melayu ning umahe ning loteng duhur umahe kena ning Iran mah timur tengah Malaka genteng anane coran. Jadi melayu ning duhur umah ngelamun madep arah kiblat alias Mekah. Sedangkan sing negara Iran lan Mekah itu beda negara sangat adoh ribuan kilometer, mungkin ratusan kilometer, mungkin ribuan. Nah sing umay ning loteng iku madep ning Ka'bah ternyata kedeleng waktu iku musim haji wong pada dodok ning tanah Arfah, pada wukuf ning Arfah kedeleng ning Tuan Abdul Qadir Jailani. Waktu iku umuran masih bocah. Durung 15 tahun durung. Masih bocah pribasa kepa durung balik. Jadi wis bisa ngedeleng sing Iran ning Mekah tembus kedeleng nyata jelas wong wukuf ning Arfah.
iku wis ngedune karomah sing waktu cilik. Nah sing kono Tuan Abdul Qadir Jailani umuran 12 tahun mulailah pengen mesantren ning negara Baghdad. Sing Iran ning Baghdad iku sangat beda negara lan adoh jarake. Nah sing kono izin ning mane diizinin ning mane waktu iku posisi yatim. Jadi posisi yatim tinggal mane doang. Nah izinlah mesantren menuju ning Baghdad. Sing Jailani negara Iran menuju ning Baghdad sangat adoh. Nah sing kono lah diizini cuma jare mane Abdul Qadir sira mondok ning Baghdad ora usah balik-balik. Ora usah balik-balik. Ora usah balik ning jalan ning kampung sira. Seumur urip sira aja balik. Nah jawab Tuan Abdul Qadir waktu umuran 12 waktu itu jawabnya primen lamun ora balik. Sedangkan kulang kon ora menak emah. Ora menak emah primen lamun ora kular balik. Jawab mana ora usah menak emah. Cukup engkau mendak ning surga Allah. Jadi ora usah balik ning kene, cukup wis merana ning Baghdad, ora usah balik-balik sampai hayat mendak mangko ning akhir hayat ning yaumil kiamah iku ning surgane Allah. Jadi Tuan Abdul Qadir Jailani berangkatlah berserta rombongan pedagang-pedagang Iran menuju Baghdad. Nah sing kono lah berangkat menuju ning Baghdad serta berdagang. Kebetulan waktu itu ana begal sing selalu kebiasaannya membegal pedagang-pedagang Iran menuju Baghdad. Nah sing kono lah rombongan pedagang-pedagang lawan Tuan Abdul Qadir Jailani waktu itu umuran 12 tahun dicegat ning begal. Maksud tujuannya begal untuk merampas harta benda pedagang alias sing lewat waktu itu. Nah sehingga pedagang-pedagang diinterogasi, barang-barang dagangnya dirampas. Nah girenan iki Tuan Abdul Qadir Jailani waktu itu umuran 12 tahun ditanyalah alias ditakoni ning salah satu begal. Ditakoni, hei bocah bocah cilik, arane siapa? Abdul Qadir. Wong ndi? Jailan. Arep ndi? Arep ning Baghdad. Ngagawa apa? Ngagawa duit. Ning ndi? Iku ning kelek kita. Jadi ternyata waktu arep berangkat maneku ngedokon duit ning keleke dijahit supaya apa? Supaya ajak keruan nang begal. Cuma maneku waktu berangkat nitip ning tuan ning Syekh Abdul Qadir masih bocah, titip pesennya amanate aja lok ngebohong. Jadi di waktu diinterogasi ning begal ning perjalanan menuju Baghdad arep mondok ditakon apa bae jawab. Arep nindi arep mondok ning Baghdad. Wong ndi Jailani. Terus ngagawa apa? Ngagawa duit pirang dirham, 400 dirham. Nah sing ning didokone ning kelek. Nah ndi buktikaken dituduhaken. Nah ikulah si begal iki bingung. Arti bingung iku iki cilik-cilik masih kebocahan selalu ditakoni jujur. Arti kita wis dau kupluk ngebohong bae. Nah sing kono lah laporan iki begal ning ketuane ning kepalane. Jare si anak buah iki ning ketuane, "Tuan, kula mendak bocah sing selalu dijawabene jujur, ora lak bohong." Bocah ndi? Bocah Iran Jailan. Tujuanane ap ning Baghdad. Terus enggak apa? Enggak gawa duit 400 dirham. Bahkan dituduhaken duitnya yaiku dijahit ning kelek. Nah panggil jarak isi kepala rajanya. Nah dipanggillah beradab ning ketua rampok. Nah ditakoni jawabnya ternyata jujur bae bocah ndi bocah Jailan abdi di Baghdad terus ngegapa ngeduit dituduhaken segala macam jujur. Nah sing kono lah si ketua kepala begal iki kok si Reki masih bocah-bocah kok jujur selalu orang wedi sapa-sapa dan jujur bae ditakonine sedangkan kita begal
kita ngerampok, tujuan kita ngerampas siapa besing lewat nengker pasti tak jugut. Tapi kenapa si Reki masih bocah selalu jujur, bahkan ditakoni duit ini dituduhakan, anak pirane dituduhakan diwarakan. Kok bisa mengkononiku apa alasannya? Jawab Tuan Sabdul Qadir Jalani waktuku umuran 12 tahun masih kebocahan. Jawabnya kena kula berangkat sedurung berangkat uli amanat sing emak kula jaran emak kula ajelok bohong. Oleh karena ikulah kula boten wani ngebohong. Nah sing konolah tercengang mungkin hidayah manjing ning atine begal ning kepala niku sing konolah. Masya Allah jarak ketua begale iki mbeke mendak bocah mengkene niku wis jujur dan wis nurut wong tuane kita sing dau kupluk bega mengkene niki sing padha ge ning Allah nurut ning wong tua koma ora nurut. Nah sing kono lah hidayah manjing sing kono ketua begal langsung pengen jadi murid Tuan Sabdul Qadir Jalani. Jarak ketuane wis sikima kita tobat. Orang pengen melaksanakan pembegalan maning kita mah pengen milu sira. Abdul Qadir pengen milu pokoknya maning Baghdad pengen mondok. Nah sedangkan waktu itu begal anak jumlahnya 40. Jadi 40 ning ketua-ketuanya jumlahnya itu kabeh 40. Nah jarak ketuanya, woi anak buah. Wes kita masih wes arep tobat orang pengen ngebegal maning kita mah pengen milu bocah iki. Pengen mondok ning Baghdad pengen milu. Nah kita serah jalan ketuan anak buah arep milun kita hayu ora los. Nah jarak murid ikina anak buah lah tuh lama premen ketua. Lamun jarak ketuane yang ngulon-ngulon, lamun ngidul-ngidul, lamun ketuane ya pengen mondok atau kula kabeh pengen mondok. Nah sing kono 40 milu Tuan Sabdul Qadir Jalani alias dibaiat ning Tuan Sabdul Qadir Jalani jadi murid Tuan Sabdul Qadir Jalani. Sedangkan begal umur di atas 30-an wis pada daug-daug pada gede-gede tapi jadi murid Tuan Sabdul Qadir Jalani waktu umur 12 tahun. Jadi murid pertama Tuan Sabdul Qadir Jalani seorang begal jumlahnya 40 ikut murid pertama Tuan Sabdul Qadir Jalani sing mengikuti sing tunduk patuh ning Tuan Sabdul Qadir Jalani. Nah sing konolah berangkat menuju ning Baghdad berserta rombongan pedagang-pedagang tujuanane pedagang jual beli. Tuan Sabdul Qadir lan begal sing 40 iku tujuannya arep mondok ning Baghdad. Nah, sedurung nyampe ning Baghdad, ning setengah perjalanan Tuan Sabdul Qadir Jalani disamperi dikependaki kelawan Nabi Allah Khidir Balya bin Malkan alis salam. Jadi jalan Nabi Allah Khidir, Abdul Qadir aja mondok dipit. Jadi siki sira tak tugasaken tapak dipit ning gunung 3 tahun. Nah sing kono lah Tuan Sabdul Qadir Jalani menginstruksikan ning begal murid sing 40 wis sira kabehan dipit merana ning Baghdad mondok. Kita mah arep jejen tujuanane. Engko kita nyusul. Sekitar 3 tahun kita nyusul sira kabehan dipit. Nah sehingga 40 begal iki dipit ning Baghdad iku menuju ning pesantren. Nah adapun Tuan Sabdul Qadir Jalani beda melangkah ning gunung waktu itu kena perintah sing Nabi Allah Khidir kon tapa 3 tahun. Nah Tuan Sabdul Qadir Jalani tapalah 3 tahun ning salah satu gunung. 1 tahun pertama ujianane atau godaanane ku bangsa setan-setan kayak model bangsa genderuwo, terus saya bangsa kuntilanak, setan pocong, terus macam-macam gangguan tapan itu. Sing pertama tahun pertama adalah bangsa setan-setan, bangsa jurik-jurik sing berusaha supaya ajak gul tapannya. Selesai gul or kagoda tahun pertama. Tahun kedua digodane kelawan binatang buas kayak macan, kayak singa, harimau dan lian-liannya kayak model ula
bangsa hewan-hewan sing sangat galak waktu itu digoda diganggu, tapi alhamdulillahirabbil alamin tahun kedua diganggu kelawan binatang-binatang buas gul alias selesai godaan sing tahun kedua. Godaan tahun ketiga adalah wanita-wanita cantik sing sangat menggoda dan merayu, mempesona, menggoda Tuan Abdul Qadir Jailani. Waktu berangkat pertama 12 tahun berarti tapa 3 tahun itu menincak ning 15 tahun. Jadi umur 15 tahun diganggu, digoda kelawan wanita-wanita cantik sing sangat mempesona, merayu, menggoda supaya kegoda. Tapi ternyata alhamdulillah Tuan Abdul Qadir Jailani or kagoda. Lamun boten salah, nang apa kagoda? Kena Allah metukakan mani ning Tuan Abdul Qadir Jailani. Kena or kagoda. Kayak model ceritanya Nabi Yusuf, nang apa or kagoda ning situ Juleha. Kenapa? Manine ditokakan sing kuku Nabi Yusuf alaihis salam. Nah ikulah Tuan Abdul Qadir Jailani gul 3 tahun tapa bekelah berangkat menuju ning pesantren ning Baghdad. Jadi guru pertama Tuan Abdul Qadir Jailani adalah Nabi Allah Khadir alaihis salam. Iku guru pertama Nabi Allah Khadir Tuan Abdul Qadir Jailani. Jadi setelah dididik digembleng nang Nabi Allah Khadir, berlanjutlah pesantren ning Baghdad. Nah, jadi pesantren waktu itu masih ning pondok, analah seorang wali Allah terkenal, sangat masyhur wali Allah. Lah sing konolah Tuan Abdul Qadir menuju ning waliku tujuannya hanya sebatas ngalap berkah kelawan babaturanane. Wong roro siji Tuan Abdul Qadir lan sijine pada bae babaturanane wong loro. Cuma sing siji iki mah tujuanane ora bagus. Tujuanane arep ngetes wali iki kena wis masyhur jare baturan Abdul Qadir Jailani kita pengen guru keilmuanane. Sejauh mana kita pokoknya kita akan merangkai dan melontarkan pertanyaan-pertanyaan sing sangat sulit, sing mual bisa kejawab. Jadi Tuan Abdul Qadir mah tujuannya untuk ngarep berkah ning wali Allah, tapi si jinan itu pengen melontarkan pertanyaan-pertanyaan masalah-masalah sing supaya aja kejawab. Nah, itulah tujuannya beda-beda tapi sing tuju sama. Nah, sing kono lah wis teka roronane iku. Uluk salam, ditulung salam, sing kono lah ning sing diterima Tuan Abdul Qadir di sing pertama. Nah, jare wali niki Abdul Qadir mrene sing kono lah menundukkan iku wali bahune si waliku disorahaken ning tepak sikile Tuan Abdul Qadir Jailani. Waktu itu masih kebocahan. Jadi supaya si bahu si wali ki detak nang tepake Tuan Abdul Qadir Jailani. Sehingga ngomong seluruh wali bakal ana ning tepak sikil sira. Abdul Qadir. Bakal seluruh wali sedunia bakal ana ning telapak sikil sira. Ikut jarak wali tersebut. Nah, wis selesai sing kono lah. Sing kedua, sedurung nakoni pertanyaan-pertanyaan wis dijawab di piting waliku. Sira nakon bakal pertanyaan iki kita jawab kita selesai lah. Durung tanakon wis dijawab. Terakhir ikine ucapane sira bakale jadi wong kumprung. Bakale sira engko akhir hayate jadi wong kumprung suul khotimah. Ternyata ucapan itu terjadi kedua-duanya. Tuan Abdul Qadir Jailani seluruh wali ana ning tepak sikile alias jadi sultanil aulia alias jadi rajane sakabeh wali. Sing kedua iku jadilah uangnya sing kumprung tingkah lakune ora bener masa-masa tuane bahkan matine suul khotimah. Nah, sehingga ikulah cermin lamun kita namun yang ahli-ahli Allah urusah macam-macam. Cukup kita ngalap berkah. Urusah macam-macam. Maukah soalnya ucapannya nyata.
ngomongkan peribahasa agama kita niat orang benar, diucapakan yang orang benar, nyatalah terjadi. Nah terus ya Tuan Abdul Qadir Jalani salah satu karamahnya bisa jadi 40. Jadi bisa 40 wujud. Jadi Tuan Abdul Qadir Jalani bisa 40. Nah Tuan salah satu kekuatannya Tuan Abdul Qadir Jalani 40 dina 40 bengi orang mangan orang ini. Waktu ning pesantrennya Tuan Abdul Qadir Jalani orang mangan 40 dina 40 bengi. Nah waktu itu setelah gulu 40 dina orang mangan tekalah aki-aki nguayan apel ning Tuan Abdul Qadir Jalani. Ternyata aki-akiku malaikat Jibril alaihis salam. Iku apel sing surga Allah. Andai kata apel iku dipangan ning jamuri bakale mal kuat. Jadi wong biasa mah orang kuat mangan apel sing surga. Bisa-bisa metu mahani bae. Jadi saking enake saking ladate lamun wong biasa engkone lamun mangan apel sing surga engkone metu mani. Iku mangan apel doang. Nah terus ya Tuan Abdul Qadir Jalani lamun ngaji nguruk muridnya iku mabur alias nganggang ning tempat dodoke. Salah satu karamah. Keduanya seterusnya salah satu muridnya anak ibu-ibu sing ngantaraken muridnya alias mondokaken ning Tuan Abdul Qadir Jalani. Nah wis seminggu rong minggu sedina rong dina mungkin sebulan rong bulan didengok lah nih ibune. Didengok barang anu lagi mangan anake. Mangane iku lamun jarosikeun beras raskin wis bulukeun wis mambu ka. Wis jaraigene mah wis lah. Wis beras bosok lah mangane kena waktu iku mayan ning Baghdad mah gandume sing roti sing wis laka hargane wis berasan resek lah wis apek. Nah wong tuan iki kaget. Sedangkan Tuan Abdul Qadir Jalani mangan ayam, mangan daging ayam. Sing kono lah protes jare wong tuane ki jare ibune, "Hei, Tuan. Kok si Tuan memangan enak daging ayam? Terus ya gandumnya gandum bagus, kok anak kita masih dipangannya gandum sing jora sing buluken. Laka dagingnya mana? Kok tega amat nih anak kita?" Ikulah wong tua mamaya mengkonon orang tega ning anak. Di jare Tuan Abdul Qadir. Jadi bekas ayam sing dagingnya dipangan Tuan Abdul Qadir Jalani kan anak tulang-tulang. Jadi tulang-tulang itu anan ngono ku bekas panganan Tuan Abdul Qadir Jalani ku tulangnya dicekel dikumpulaken ning Tuan Abdul Qadir Jalani. Sing ngono lah pun jadi ayam. Langsung spontan sing mau sisa balung jadi ayam maning. Jare Tuan Abdul Qadir Jalani, "Bu, lamun anak ibu wis bisa mengkonon mbek kita koen daging." Selagi turun bisa mengkonon mah wis wayahe lah mangan sing wis buluken sing wis bagus sing basi lah dari kan. Nah ikulah tercengang lah seorang ibu si santri iku muridnya Tuan Abdul Qadir Jalani. Jadi jare Tuan Abdul Qadir Jalani aja mangan enak-enak dipit lamun turun bisa mengkonon. Ikulah didikan ahli-ahli Allah mah ning murid iku disengsarakan dipit alias supaya apa? Supaya bersih hatinya dipit. Sehingga pondok pesantren Masalapi sangat didikannya diperhatikan. Mangan sekul basi mambu, kadang sekul mentah. Ya ikulah didikan supaya apa? Supaya mendekat ning Allah Subhanahu wa taala. Terus salah satu karamah Tuan Abdul Qadir Jalani yaitu ana wong mat jare wong Nasrani, jare wong Kristen. Hei, Abdul Qadir. Sikinakon. Nabi sallallahu alaihi wasallam kelawan Kanjeng Nabi Muhammad hebatan di. Jare Tuan Abdul ati hebatan Nabi kita lah. Bisa. Jare wong Nasrani tetep hebatan Nabi kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam bisa nguripaken wong mati.
kan mujizat kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kan uripan mau mati. Bisa umuran 20 tahun wis mati, mungkin ratusan tahun wis mati, bisa dibangkitakan nang Nabi Allah Isa alaihi salam. Kena mujizat kanjeng Nabi Allah Isa alaihi salam salah satunya bisa nguripakan wong mati. Sedangkan Nabi Muhammad ora bisa. Jare si Nasrani ini jare wong Kristen iki. Wong Kristen sing ana di Baghdad. Tetap utamaan hebatan Nabi kita, Nabi wong Nasrani bisa kena nguripakan wong mati. Wih, jadi Abdul Qadir wis ka hari mengonan mah. Ayo perane ning di makam. Diajaklah ning Nasrani iki ning makam sing umure wis ora salaman ning wis mati niku 20 lebih tahun. Wes pekanan. Delengaken Jaradan Abdul Qadir ning makam iku sing wis puluhan tahun matine ngadeg ning kono Jaradan Abdul Qadir kum biidni langsung mayit iku kuburan belah mayit tangi mani alias urip mani. Nah sing kono lah wong Nasrani Jaradan Abdul Qadir Jalani waktu Nabi Allah Isa alaihissalam menghidupkan orang mati primen bahasane. Jawab Jaradan Nasrani ne kum biidnillah. Uriplah tangilah kelawan izin Allah. Tapi kaulah orang izin Allah kum biidni. Bahasa kula orang biidnillah kum biidni. Woi mati tangi biidni kelawan izin kaulah. Si kita kon hebatan nih. Kita dudu nabi wong Islam. Iki dudu nabi nih. Komo nabi nih. Coba siki hebatan nih. Nabi Allah Isa alaihissalam biidnillah, siki kita biidni. Hebatan nih. Nah singkono lah wong Nasrani bingung bengong. Oh bener ternyata hebatan Nabi Allah Muhammad alaihissalam. Aja kamu nabi ne umatnya kewis bisa ngebangkitakan mati bahasa nega biidnillah. Sedangkan Nabi Allah sallallahu bikum biidnillah. Nah singkono langsung wong Nasrani iku manjing Islam. Iku salah satu karomah. Jadi supaya Tuan Abdul Qadir membuktikan luwih hebatan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi salam daripada Nabi SAW. Aja komo ngadu kelawan kanjeng Nabi Muhammad SAW, kelawan umat begah, kelawan Tuan Abdul Qadir begah, wis beda kehebatannya. Nah itu salah satu karomah Tuan Abdul Qadir Jalani. Nah terusnya masih dedeg karomah. Nah berhubung iki pengajian kitab jadi sebenarnya insyaallah kan minggu maning dibahas. Karena bulan Silimulud adalah bulan peringatan Tuan Abdul Qadir Jalani kewafatannya waktu bulan Silimulud pas tanggal 14 bulan Silimulud asli memang. Nah jadi akeh ning daerah-daerah yaitu memperingati Tuan Abdul Qadir Jalani. Insyaallah minggu Arab dibahas tentang keromah-keromah liyane. Mudah-mudahan kelawan keberkahan kelawan keromah Tuan Abdul Qadir Jalani, mudah-mudahan kita kabehan diselamatkan diberkahkan bareng Allah Subhanahu wa taala fid dunya wal akhirah. Kelawan keberkahan keromah Tuan Abdul Qadir Jalani, mudah-mudahan kita doain istiqomah ibadah bareng Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan doain semangat giat ibadah bareng Allah Subhanahu wa taala bi barati bi karamati Tuan Abdul Qadir Jalani wa nafanallahu bi lumihi bi barakati basra fid din wa di wal akhirah. Sallallahu bi barakatihi munafati din wa dunya wal akhirah finatihim ya Allah bihi ya Allah bihi ya Allah bismil khatimah syaulillahi lamul fatiha. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Seterusnya kemudian kitab Safinah.